Jenengku Zian. Aku urip teko keluarga sing ora duwe. Aku ora duwe bapak, nanging aku ijik duwe ibu lan adik. Ibuku kerja dadi ART lan adikku jek kelas 6 SD. Senajan ekonomiku pas-pasan, tapi ibuku selalu ngusahakno aku lan adikku iso mangan lan sekolah. Kuruh uripku ora mewah, tapi aku seneng soalnya aku jek duwe ibu sing selalu ngancani aku ing waktu apik lan ora. Karena bohongan, aku kenal kok dulu. Oke dengan bapakku rek. Kabarean, bapakmu tenang di kono. Iya aku sak jeki bapakku gak ono, ekonomiku lagi gak apik. Kabarean, Kalau ana rezeki sing teko kan, kabare ku Gusti Allah. Ya rek, suwun ya rek wis nyemangati aku. ya podo-podo. Bu, kula matur niki mboten nganjaraken sekolah, kula badhe nyambut damel supados bisa mantu ekonomi kali adik sekolah. Ya jangan nih masa ibu iki yo pengen sampean sukses lah dari ibu. Sampean ibu pinter le mana-mana lek boten nang sekolah. Ibu bakal usaha kalau sampean di SMA. Iki mantu niki kula kali adik sampun SMP napa cukup artane jenengan ben nyekolahno kula kali adik. Insyaallah cukup le. Tak pengen kali sawis. Halo, assalamualaikum. Anu Za, isa nang omahan, be anto saiki. Aku ono perlu soalnya. Yo, tak ngene yo. Waalaikumsalam. Mas, ayo jadi ngono main barat nih. Lapo? Baru mana cara perlu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya, Mas Bro. Kedua, apa mbak? Aku jawab bingung apa nih kudu ya apa? Mari Zian yang lulus SMP, terus SMA, terus Mira yang mari mau SMP. Aku bingung udah oleh duit itu di mana? Pengalan nggih. Insyaallah kula kalian tak saged bantu. Mboten kula ngerti nggih, Mbak. Ya, Zah, sing akeh yo. Hati-hati yo. Bu. Bu, kula manten niki lulus SMP, badhe lanjutaken SMA. Kula manten kendangatan keuangan. Oh iya le, mari kita ono program beasiswa sing berprestasi. Lek sampean ate melok, ibu iso bantu. Nggih, Mun, Bu. Kula pamit riyen. Terus sekolah nih. Nggih, Bu. Aku le iki ibu oleh sindik rezeki lah kok budene ini anak be uningan. Iku insyaallah kudu gawe sekolah ini anak be adik le. Nggih, Bu. Kula nggih badhe sanjang. Kula ngikut program beasiswa teng sekolah. Kula saged mlebet SMA lek kula keterima beasiswa. Gile ibu tak nggak sampean sing terbaik sampai sampean iso berhasil ing program beasiswa. Bu, yan. Ibu ndak ngoten kula di sekolah iki. Ya hati-hati le. Apa Pak? Ayo boleh. Yuk, gila. Ya koyan wis tak sempur nang kowe. Alhamdulillah wis ora. Guru kan melo program beasiswa. Iya, Bet, soalnya aku kepingin mlebu SMA tak mau bali ibuku. Ya iya lah dungano berhasil. Ya, kadang lancar yo. So, ya, Rek. Yo, Ayo balik. Ayo. Ya Allah, tarihin aja seleksi anak kula supaya bisa untuk SPP sing lengkap ya Allah. Mugi-mugi DE iso mlebu SMA sing diidam-idamkan ya Allah. Dan paringi sehat anak-anak kula lan kula ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
Bu. Waalaikumsalam, boleh. Wonten apa, Bu? Alhamdulillah sampean mlebu kategori beasiswa full. Jadi sampean iso nang SMA gawe beasiswa lagi. Alhamdulillah kula saged menyang SMA yang kula. Ya le ibu melu seneng iki sertifikate. Matur suwun Bu, sampeyan sangat bantu kula. Ibu kula pamit. Ya le. Salam. Bu, kula sampun keterima beasiswa ing sekolahan. Alhamdulillah, ya Allah. Nggih Bu, matur suwun sampean sampun ndongaken kula sang kula keterima. Nggih, sami-sami le. Sama sukses terus nggih, ngadek men. Matur nuwun nggih Bu, kanggo saben donga katresnan lan pengorbanan sing ora bisa kula balekake. Matur nuwun Bu ingkang tansah ndongaaken kula selalu supados kula saged kasil nggayuh cita-cita urip luwih suwe nggih Bu, iso weruh anakmu iki sukses. Mugi-mugi Allah tansah maringi piwales dumateng panjenengan sedaya, ayomi saha tansah paringi rahayu. Assalamualaikum, ini adalah sawit Bang Bobo.